Iya, makmu. Yeah.
suwe rasa kangen kaya kaya ngene. Tresno ati pawitane bondo donya kuwi dudu ukurane, nanging batin ora lila gelang kalong diweneni wong liya.
Adiwe, Kakang Mas Mukijo, Sidorondo, jane sapa lho? Sing kok randane. Oke. Matur suwun sangat Kang Mas Mukijo sampun iki rawuh. Yen mula sliramu esta aturi golek jodoh sing tresno welas sejati. Pokasane sliramu digawe lara ora urung saiki ning dadi rondo. Seniki wis kepacut ibarat bubur bakal dadi sego. Mula ketonku iki tanpa upama ngerti ngono lamaranmu. Janjimu biyen kowe sagung ngenteni kowe lan aku uga dadi jodone ra kena prawane tak enteni rondone. Layer istri anak ini ngomong bawa kiran dia anak ini. Yen mulo sliramu wis tak aturi golek jodoh sing tresno welas sejati. Pungkasane sliramu digawe lara ora urung saiki ning dadi rondo. Iku ora perlu diketune lo Kang Sakini, janjimu biyen kowe sagung ngenteni kowe lan aku uga dadi jodone ra kena prawane tak enteni rondone. Kang Dengke iki ya. Ya. Iki dintene Sabtu nduk. Mas Kang Mas kesateng bu
boten ngalor. Kenapa kau wasun itu? Kula niki namine sinten? Aduh, konjeng kereki dicangen di kare komrono brene. Dadi ora karuan estuni pun manopo saleh. Kula boten nuntut rumiyin kula teng Surabaya, kapan dina jemuah kula benjang badhe tindak pundi. Kuping kuping alah opo jamur mas? Ora mungkin lek mripat kula murden. Pina meneng ora caturan. Wong deng deng ganteng sakabun binatang. Matur suwun Kang Dengkek, nggih. Nggih ngregengne swasana. Matur nuwun. Monggo niki pamundhut saking Bapak Sisu. Sayu sing. Monggo Bapak ingkang pikantuk sampur kula aturi nggih jumeneng. Oh.
bocah gunung, najan bocah gunung, katukohan ribu. Jiwaraga ku kok kurung, kehormatan mapro, rubuh ngarepinjo. Urip ana putra gede, kowe tak tukokne mobile kowe apa-apa wae najan sesidem mesti kasempatan ayu nek gawe ku menyut yen brengut si nawang saya patut dengan dembur janggut ora mokal akeh sing kepencut asmane Candhika Dewi lancar kuning merahati sak solae milang ngoni lamun din Candhika Dewi wis nyata luwih rupa yen jinandra najan kenya saka desa pantas dadi mustikane kenya Candhika Dewi sing ayu esemah mahatu saya bobuna rasa aku lamun bisa sesandeng seliramu ayo ngger gelne swasana nggone Kang Warnu sugeng rawuh sedaya kemawon pandemen tayub saking lelatan Pagerwaja khususnya ayeh bapak sing kagungan segawe sing kagungan penjor bapak Sutarno bapak Sukadi nggih matur nuwun ye rekasane nasib wong ra duwe nyambut gawe budal esuk mule sore telo Jawa dadi sarapane banyu tawa kang dadi ombene kaya ngene nasibe wong sudra kopat kapit kaya buntute ula sampan ing aga golek uga duweane amung raga lan nyawa lara awake lara nadyan lara nanging kepeksa kerja esok mangan panci sore poso mung kanggo nyukup butuhe keluarga Gusti ingkang kuwasa mugi paring berkalan ridha pungkasane ayem tentrem bagya mulya oke
mau kurang gede ini. Tentara langit, matur nuwun rawuh Kang Sigit Barata. Ayah Parni. Eh, ora bener iki, Mang. Nasib wong ra duwe nyambut gawe budal esuk mulai sore telo Jawa dadi sarapane banyu tawa kang dadi ombene koyong ini nasib wong sudra kupat kapit koyo buntute ula bontang panting mergo golek upa duweane amung roh golan nyawa loro awake loro nadyan loro nanging kepeksa kerja esuk mangan wanci sore basa kanggo nyukup butuhe keluarga Gusti ingkang kuwasa mugia ring berkah lan ridha ring kawula sing nandang rekoso pungkasane ayem tentrem bagyo mulya. Nggih, tayo kanten bending wonten dalemipun Bapak Marsam. Gembira. Mongsa mene pungkasane tali katresnanku bos bejane yen aku ditinggal pepujanku ngelingono sliramu wis nate janji prasya nanging nyata saiki ne tansah keikhla biyen mulane aku rak wis kondo aku nis tolan nora gondo dunyo nggih tanggale 18 kantun Benjing Ben Oktober Sugianto Bro pidalem wonten Suren Samar Pager Wojo tayupan sedinten sedalu. Yektine mung kepranan bareng kang durung kenyataan mbok ya eling saya suwe
saya mundhak yuswa. Aja citra, wong citra bakal namai gunung. Biyen mulane aku ra wis kandha, aku nista lan ora bandha donya. Saya mundhak yuswa. Aja citra, wong citra bakal namai gunung.
sing ora ketahan pripate. Lala lala ngawe awe kagondor rasa atiku yen anyawang esok aku yumo sayange anak kulo wedunda ono sawan apa bisa katurutan momo putra Niko Bapak Majid biasane grisen nene iki jam piro iki? Gondelono mangetangan
Pesane, tinimbang rame luwe becetak
Bolo katon asri tak sawang kaya susu gedhi ake wong padha ngumbar rasa tuwa muda obrala asmara obrala janji janjine janji palsu obrala janji nganti lali anak putu keblate madhep mangilen tekan desa batang saren gunung bolo katon janji palsu